Sinden sing berkelas mergo le nyuwara ora kesusu dimatke dimatengke suarane. Iya. Wah nyenengke. Degane kambil ijo nduk. Apa? Bejane sing duwe bojo. Oh ngono. Degane kambil gading. Apa kuwi? Bejane sing iso nyanding. Lah dalah. Kledang Ayo maca layang diwiwiti saka layang elektronik nduk saka Bapak Dr. Suratin Eko Supono SHSI PMH Padepokan Trito Kencana Mbugel Krakitan Mbayat Klaten nyuwun bawa aja turu sore kaki dipun lajengaken langgam hangenteni nyuwun semantenipun Genduk Umi Hafifah matur nuwun Ki Dalang semoga tetap sukses laris manis tanggapane amin matur sembah nuwun Bapak Suratin. Ayo yung, ayo Nduk Umi Hafifah mentaraman para kanca jumeneng Nduk Umi. Ayo. Wilujeng dalu Nduk Umi Hafifah. Sugeng dalu Pak E. Nggih. Menika wonten ingkang pengin mangertos panjenengan menika sampun sarjana seni leres nggih? Nggih Pak, alhamdulillah. Pidalem asli saking pundi Nduk? Kula saking Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Nggih. Oh. Kuwi dadi delondonge wong Ponorogo. Iya. Nggih, Pak. Nggih, sampun sarjana seni. Tahun niki nggih sing pun wisuda nggih. Nggih, pangestunipun nggih, Pak. Asma kinarya japa Umi Hafifah. Umi menika saking basa Arab werdinipun ibu, nggih ta? Nggih. Hafifah menika saking basa Arab maknanipun ringan, lembut, halus, lincah utawa tidak memberatkan. Oh. Mula Umi Hafifah ini dapat dimaknai sebagai seorang perempuan yang lembut dan ringan hati. Waduh. Amin, pangestunipun nggih, Pak. Nggih, kula dongake ya Nduk. Wah, mangga yuwana panjenengan. Nggih. Sukses berkarir lahir batosipun, nggih ta? Amin. Nggih, sakmenika sampun sarjana seni, panjenengan dadi contoh budayawati utawa contoh budayawan, panjenengan kudu bisa membawa diri ngoten nggih, Nduk. Nggih, Pak. Yo, kaya ngopo tak ngrasake suarane Genduk Umi Hafifah. Bawanipun ampun keri, dimatke, dicethake. Kaya ngopo suarane Mbak Umi Hafifah? Aja turu
sinden sing berkelas mergo le nyewara ora kesusu dimatke dimatengke suarane iya wah nyenengke degane kambil ijo nduk apa bejane sing duwe bojo oh ngono Degane kambil gading apa kuwi bejane sing iso nyanding lah dalah jan degane diombe budi napa niku Pak bejane sing ndak dina ngetar-ngeteri ha iya ngeteri napa Pak ya ngeteri panganan ya ngeteri ya wis kabeh iki mergo kekancan ngono oh nggih yo Loh Pak, ngapunten Pak, niki lho Mas Bagong niki jan ngridoni mawon. Mosok ngeten Pak. Degane kambil bosok, bejane sing iso nyogok ngoten ki. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Iki urung wancimu tak plathok bendho lho kowe. Lah niki selak pengen lho Pak. Kowe iki wis tuwa, ngrumangsana kowe iki karo iki mung sak anakmu. Arep ngopo to kowe? Ora jelas tenan kok. Yo syukur. Bejane sing iso nyogok. Emang kowe tok sing gelem. Waduh. Lah liyane ya ora. Yo teruske. Sandang kelawan pangan ora kok jeneng umuk Bagong Grup ki sing kinayang apa wargane si akeh sing sarjana seni lho apa ya napa nggih Pak lho panjenengan wis sarjana seni nggih to nggih Pak insyaallah S2 Marta kuwi lho kuwi ya sarjana seni oh iya terus kae lembonang Mas Ulung kae nggih kae S2 oh sarjana seni Didik kuwi lho nah kuwi ya sarjana seni nah oh iya Pak Guru lho kuwi oh iya elok sarjana senine akeh tur ya putra-putra dalang ya pirang-pirang nek Mas Bontot niku napa Pak kuwi ngungkuli sarjana seni iya ta wah sinden esen sak Solo iki lah wis ditelas nih maksude iki dadi kancane dhek kabeh oh nggih nggih aku wong tuwa ora mungkin arep lusuk ya mburiku iki wah kuwi nggih sarjana seni Pak iki sering buan air seni tadi terus ki ya iku baginya wong melek sabarana rimo monggo pun lajengaken langgamipun rumiyin Nduk kaya ngapa hangenteni pundutan saking Bapa Suratin iya yuk aku ngenteni
panut. Iya. Yo. Kledang sembah nuwun sampun melantunkan langgam. Wah, jan kepenak ngenteni nggih. Langgah rumiyin Mbak Umi. Nggih, ayo. Iki mumpung Masmu Bagong Sumantri wis keparang rawuh rene. Heeh. Disambut diaturi jumeneng nggih. Swara suling kumandang sarane. Swara suling kepenak unine. Wilujeng dalu, selamat malam good night Mr. Bagong Sumantri. Enje wilujeng dalu Bapak Bagong Darmono sarjana hukum ingkang tuhu minul weng jagat raya. Alhamdulillah panjenengan saged kempal wonten mriki tetunggilan kalian Bagong Group. Nggih, nderekaken malih panjenengan kula risiki niki wau. Lah nggih no, wong lekas kula nggih risik kok. Lah aku ora nyono ndereke Pak BG mesti risik lebukane aku. Nggih no. Pisan menika kula tertib ping pindhone tak risiki merga napa? Napa? Samar kedisian dagelan liyane. Kok iso dagelan nganti dagelan liyane disiki? No, yo ora eneng ora rugi ya. Wong tanggung jawabe kalih panjenengan kok Mas Bagong. Ayo saiki ngaturke lelagon karo ngunggahke waranggana ya. Monggo nderek. Pak Dalang badhe nyuwun lagu ninggal katresnan dari Martin keluarga almarhum Bapak Sastro Miarso Banjarmasin. 100.000 rupiah. Alhamdulillah. Diaturke ninggal katresnan ayo. Aku tak nyuwun mau jajare genduk umi ana Mbak Marta, tak suwun dimeneng Marta ayo. Bang bang wis rahina, bang bang wis rahina, srengenge muncul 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 saudara Sumatera, bang bang wis rahina, bang bang wis rahina, srengenge muncul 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 saudara Sumatera. Yen karo sinden liyane kuwi iso nyepelekke gongne nek karo siji iki aja pati-pati kowe wani mergo iki waranggana bukan waranggana biasa kowe. Lah pripun ta? Bilih wis tenan.
Kuwi ketoke fisik wedok ning tenagane tenaga lanang. Tenan kuwi. Nek mung karo kowe wae alah kepet pisan modar kowe. Alah ya piye carane no. Lho kok piye carane? Kowe pelek kita. Ngadeg kalah ya klekarke no. Lho kok langsung ngono to Mas lagi ketemu kok wis diklekarke iki piye? Wong iki nek diarani nggon pembelaan diri. Nek nggon ngono kae ngono kuwi ngadeg kalah model ngisor genti. Oh. Arah ngisor kenek ngadeg meneh tengah genti ngisor dhuwur. Lah iki piye carane kenek iso menang. Sok-sokan lho muni ngono karo bojomu kowe wedi no. Lah iya kabare sampean dengi di Smackdown. Ora bojoku ki nek nesu ora tau muni-muni. Lah piye? Meneng. Oh iya. Nek ngerti-ngerti nyulek ngono kuwi. Nyulek ngeprok ngono. Iki piye? Omahmu ngendi, Nduk? Mboten kula beto. Masih anu tanah kelahiranmu. Mboten kula beto. Mboten kula beto. Oh ya wis, lah digowo to. Piye to olehmu takon ki sing Saiki manggon ning ndi? Manggon ning ndi ngekon? Asalmu dari mana ngono? Asal usul. Asalku dari ibu. Lah dalah. Dari ibu? Iya. Ibu mbiyen sesar apa biasa ngene? Langsung brojol kok Mas ora dadak sesar. Kaya alamate mambulek. Lah alamat to Mas? Iya alamat. Deket mau ngono lho. Alamat. Ya, alamat asli atau palsu ayo. Dalah. Asli. Iya, asline pun saking Trenggalek Jawa Timur, Mas. Palsu. Palsune mendino mbok gawane nanti-nanti kok dadak gaya lho. Rekae to iki tak golek kos-kosan sing Iya. Ada. Saniki wonten Lalung Karanganyar, Mas. Waduk Lalung. Nggih. Sing dipapan ora masalah. Asli saka Galek. Nggih. Jawa Timur. Piye nyenengke ta? Nggih, apik iki. Apik kok kena nggih dolanan. Tetek iki disawangi apik. Oh iya. Kasih ya, Mas. Ninggak katresnan. Yo. Nggih. Nek ora Bagong bawa ki urung lega. Nggih. Namung banyol ki akeh tunggalane bawa ki rak tiada duanya ngono lho. Pengen bawa napa? Wis terserah pripun kanca-kanca. Bagong Mantri bawa setuju nggih? Nggih. Oke, Bawa khususon warga masyarakat nggih. mriki. Terserah monggo. Buan nggih. Yang penting diwenehi ayo kaya apa? Suaramu yo. Kitungane Gusti Maha Suci tumuju mreng manungsa sanyata Suarane elok. Elok. Apik nek ora nyuwara ati. Iya, yo aja. Lan prokateng sabang sane. Kenapa aku kok seneng ngejak Bagong Mantri mergo kuwi piyayine ning nggon agama kuwi wis peples ya lho. Apa ya? Wingi wulan poso ki anggere wis jam 3, jam setengah 3 wis mlebu nyang masjid wis gugah-gugah wong sahur. Niku pas poso. Iya. Jenengan nggih pirsa. Iya ngerti. Abado lho. Apa? Tebirane Hamin 3 kula wis tebiran. Ora etuk Hamin 3 kok tekbiran. Anu latihan. Oh, latihan. Ora nganti kleru Senen. Seneni ustate lho, Mas. Latihan tebiran ning omah dhewe. Oh iya. Ayo terus ke. Ya terus ki, Mas. Lho lali. Kesuwene ndegel lali. Dagelane ra nek kurang sak ember ya ngono kuwi. Lalen. Kahanan pira kon? Kahanan mreh rangayu timan tentrem praja puniki praja gongkrenan mbuwan pambangunan maju kanthi dasar Pancasila lan bineka tunggal ika mrabawani Nano kuncara ing kuwi mau anggitane sapa bawane kuwi mau? Panjenengan dhewe sing ngangge. Ah iya no. Elo mana, Mas?
Ha iki lagi ngapake turut dalan iki mau. Nek ngono sampean klebu golongane empu. Oh. Empu. Empu wis dikubur iki Mas saiki. Ya urung to, Dik. Lho kok sampean wis anu muncul nang iki piye? Mbok iki mbiyen aku urung dikubur. Ayo ninggal katresnan. Nena. Buka celuk Mbak Marta, ayo. Yuk. Ayo, saya buka. Jadi, yuk. Campur salin. Ayo kicau mania. Kicau mania. Nangis sakjane sakwise sliramu. Aku sliramu ora krasa. Yen yo. Aku tak sumur. Tak sini rapenak tak balik. Tampane jaranan yuk. Wah, jaranan siluk. Ning ditutuki ya apik kok.